Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pinanggih kalian kula Ari wonten ing channel YouTube Ari Pranoto Coro Channel. Kelersan kula pinanggih kalian katang kula sepuh Kanjeng Raden Tumenggung Susilo Wibowo Dipuro Sarjana Hukum badhe manata cara. Mumpung ketemu kula badhe tanglet dadi nyuwun pirsa dados pundi supados dados panata cara ingkang laris. Sugeng enjing Kanjeng. Sugeng enjing Ki Mas. Alhamdulillah. Kelersan. Nggih. Antunipun kanca-kanca panata cara wong Suwantara ing ngetos panjenengan menika dados panata cara wonten Semarang kalebet nggih miturut kula sampun nomor setunggal. Nah, tarife yo larang. Namung kok mboten nate narik kula. Nggih, namung beban tentunipun sampun pirsa lah kinten-kinten standaripun dinten. Kados pundi kok saged dados panata cara laris lajeng cocok kagem klien. Ah. Nggih Ki Mas. Janipun menika sampun pitutur luhur saking para sesepuh nggih. Wong salwangsul kula matur ingkang paken menika dipimpin waktu ngaosi atau menghargai siapapun, menghargai juga profesi, mencintai pekerjaan. Ini penting Ki Mas, saestu ampun milih-milih job. Nggih. Dados yakinkan pitados kemawon. Menapa ingkang sampun dipun paringaken Gusti menika ingkang siapa baik ingkang pas. Asring kawula menika pikantuk job alit. Namun menawi sampun sagah, ya harus sagah. Setelah kita sagah lajeng ada job yang sangat besar di Jakarta. Di Taman Mini ini sangat menggiurkan. Saya mau dijemput langsung bandara, di sana juga sudah ada yang jemput di mat. Namun saya sudah terlanjur nyanggupi ingkang kula walit. Ya menika rezeki kawula. Jadi jangan sekali-sekali memilih-milih dan cintailah dan yakin bahwa itulah rezeki yang diberikan Tuhan kepada kita. Karena kalau kita milih bisa jadi lo di menika ujian. Itu dipun uji. Menawi badhe minggah kelas menika harus lulus ujian lah. Menika kawula utawi kita tampi minangka patok ben utawi ujian. Kalau lulus insyaallah kita akan. Oh, nggih. Terus kadang-kadang bisa disiplin waktu. Saya apal beliau ini kalau wau acara mangke jam 09.00, jam 07.30 sampun rawuh. Meskipun 1,5 jam sak dereng acara beliau sampun rawuh. Kaping kalipun ampun ngantos pilih-pilih job, ampun beli janji. Ya, lajeng wonten ingkang kaping 3 menghargai siapapun. Menghargai siapapun ya. Ya, laksanakan pekerjaan itu dengan senang hati dan mencintai pekerjaan. Ya, yeah, terus niko tiga trik saking Kanjeng Susilo. Tentunipun nawi kualitas basa sastra tembang niko wajib. Oh, terus niko ingkang Pak harus modal sama. Jih matur nuwun Mas Sus. Lagi mugi-mugi sukses acaranipun. Amin. Amin di Mas. Makaryo sesarengan. Nggih, monggo. Rahayu. Rahayu salam budaya. Nggih, rahayu. Terima kasih. Matur nuwun di Mas.